Wih. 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 Oh, wih. Ya. Iki leboke paku jaran. Ayo. Mangun kong kanduhan rimang lerlena tanpa kanin yen tang tulus mengko sang Dyah Utama mangkono sang nata muda wis nyolon ngrerepa Yayi Dimbaka ana dawuh mapa Kakang Prabu Hamsa lan kowe Supala wonten pengendingan dawuh kowe perlu tak babari budal saking Praja Magoda kadawan sinuwun Prabu Jarasandha kinen ngupadi ratu cacah 100 negara awit bakal Sang Prabu Jarasandha nganakake sesaji Kalalodra kanthi nyembelih ratu cacahe 100 bangkene diobong kunjuk marang pukulun Bathara Kala sirahe diklopok kuwi minangka kanggo syarat-saranane sah sesaji Kalalodra iya manut petungku wis entuk 97 negara genepe 100 mung kari kurang 3 yo telung negara kuwi aja nganti golek ratu sing mung ratu sepele ning kudu golek ratu sing duweni daya linuwih kersamu kepiye ratu sing duweni daya linuwih siji Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa Prabu Puntadewa kuwi ratu sing duweni getih putih angka 2 Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna Prabu Kresna kuwi ratu ireng cemani lan uga Ratu Mandura sing jeneng Baladewa kuwi ratu ning pakulitane bule mengkono Kakang ya ratu telu sing dadi inceranipun Kakang kanggo nggenepi ratu 100 segara ya lah mula prayogane Kakang Hamsa lan kabeh para wadyabala saka Magoda arep diwiwiti mbedhah saka negara ngendi luwih dhisik. Manut pangrasaku ayo. Sira bakal tak kanthi lumawat marang negara Ngamarta wae. Diwiwiti saka Puntadewa ya. Aku percaya yen to Puntadewa Kresna Baladewa kuwi kondhang ratu Tritunggal tegese kekuatan telu kang nyawiji. Dina iki aku percaya yen Kresna Baladewa wis mapan ana Ngamarta mula ora usah dadak kangelan bedah Dwarawati lan Mandura. Oh iya. Yen pancen kaya mengkono ayo. Tak dereke Kakang Prabu aja wedi kangelan kerik lapit burung kakipul gajah gelar sing bareng ayo tak tebale Praja Ngamarta.
sembah ngiring ulun kapurba haring sang murbeng rat ramane dhewe sahananikan nikanan sing kasih ramane dhewe mawe buka saweku masih ring delahan Yan kanang manuju ing wong sambrama bapane dhewe sambarang hayasa brana rinjeng nayakaning rat Duteng rat kutha pemanggo manugrahing ling sewa sukata leng-leng ramiwan ingkang Pitana Sesanti Jaya Jaya Wijayanti Rahayu ingkang samya makarya rahayu sagung dumadi bebuka purwakaning kandha dongeng kuna kadhapuk paraga dadya sesuluh sinanggit ing carita caraka budaya hambudi luhuring susila hanggancar gesangi jalming jaman purwa ala becik wis cinakup caing carita yaiku sejatine nonton wayang purwa ingkang prayoga tinulada ingkang ala hayuwa katenta kaya jalma ngilo kaca weruh ing diri temah tuwuh rumangsa lan ngrumangsani Surya Candra miwang Kartika ginalarak-glaring akasa gilir gumanti angidri jagat purwa tekeng duksina tanpa kemba sahari ratri gesanging arca padha anut purbaning kang kawasa tanem tuwuh beriberan satuwana miwah jalma manungsa sajuru-juru wis tinata tataning kodrat tuwin dewasaning urip
dewi-dewi. Anenggih pundi ta ingkang sinanggeng Pertiwi kasonganing akasa. Tatan kadinge ginupit dalu mangke nagari setunggal darbe nama sedasa. Sinebat ing nagari Ngastina Liman Benawi gajah aya ing Kuru Janggala. Mila hawasta negari Ngastina krana iku yasane Sang Prabu Hastimurti duke nguni ya Prabu Nahusa. Sinebut negari Gajahaya Liman Benawi minangka pepengeduk punaning kono dadya sasana kedatoning gajah. Mila sinebut Kuru Janggala labetengga mangke masih dadya palengganing darah Kuru. Jroning carita mangke nagari Ngastina nadyan negari ageng nanging kirang agung, nadyan wis ayom nanging kirang ayem. Apa ta sebabe kang mangkono? Labet nadyan Praja Ngastina negari ing jembar tebane. Amba jajane gedhe wulu pametune pepak wadya sagegamane. Ingkang sarta jero jagange kandel betenge nanging kuciwa dene tipis ingkang dadya panembahe. Sangsaya suda rasa kamanungsane luntur, rasa katresnane temah koncatan unggah-ungguh Subasita miwah tata krama. Para mudha tebihing tata susila, para wreda ketungkul dhaharica isining weda denanggep muspra. Pramila danguning dangu netepi bebasan sungsang bawana balik. Gesange wong sak praja anut nikmating raga ingkang dadya pandhaming gesang amung Raja Brana tuwin pengalembana. Madat madon main maling kelawan minum wis dadya budayaning bangsa Ngastina. Lah sinten ta ingkang jumeneng minangka gegununganing praja Wanang Kinocatma jejuluk Sirinata Maha Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana, Jaka Pitana, Jaya Pitana, Tripamangsah, Kurupati, Kurawendra, Gendari Suta inggih Sang Drestarastraatmaja. Narendra Gung Binethara Dasar Sugih Bandha Bandhu Turabebala Raja. Wata kaya mangkono nuju Rirespati wanci enjing rantak-rantak Sang Hyang Surya majari pasewakan agung ing nagari Ngastina. Rikala semana Sang Nata miyos siniwaka lenggahing dampar kencana sinasutya. Linemekan kasur babut perang wedani sinari-sari ginanda wida lisah jebat kasturi kongas gandane sang katong ngantos dumugi pangurakan Jawi. Miyos Sang Guminata kayap para biyada manggung ketanggung. Jaka paloro-loro ingkang samiya ngampil upacara keprabon banyak dalang sawunggaling. Ardawalika bebek mas dipangga kang sarwa rukma. Sinongsongan kertas pita mubyaring akasa kinebutan laring badak kanan tanapi giring. Tinon saking Mandrawa Sirna Sipati manungsa panyayah Sang Hyang Bathara Bayunge Jawantah kayap para Hapsari. Hanenggih wae pareng caket ing ngarsa Prabu lah menika ta pujangga negari Ngastina wingking saking pertapan Sokalima ya ing pertapan Sokalima. Nenggih Sang Begawan Duruna ya Sang Kumbayana. Sinambung ketingal mabuka susilasta menika nenggih patih wasisaning praja satriya Plasa Jenar Raden Harya Sengkuni ya Raden Harya Suman. Aja dupeh sarwa kuciwa ing warna nanging labet iku bapa paman saking Prabu Duryudana mila gedhe panguwasane. Sinambung pungkur satriya Tirta Tinalang Raden Kartamarma. Ing Jawi mbegambir hamblabar sawaning para mantri Bupati Jayeng Tamtama ingkang tinindhian Raden Dursasana ketingal sami suka-suka mangun sukaning manah awit wis nyawisaken unjukan kang arupi ciu waragan towak badhek lan sak panunggalane sinambi jejogetan ingkang den iring yuk karawitan Pandulares satemah Datanana wibawane negari Ngastina. Sawetawis lenggahing Prabu Duryudana parandene dereng kapiyarus dadya pangandikane teka mangkono. Aturing matih sing muni pecah marang sepinikan swasana.
pangramiwan ingkang sasongko kumanyar mangrenggo ruming uri manggen tanpa siring kang umah maslir muruping tekyan sarwa maneh sat sekar sinuji umyan Panwati amrem halangen lawan Risenata Duryudana Setyaning sun Gusti walasa tasih kaswase
margiya lara asmara Soto anggir jiwa kawula nglipur ngripteng kita sinau ngelangen kusuma ya tawau Prabu Suyudana ngandika winaring semu kampil benjang dehulun panamong hamundi sadonjeng Rama mung kewala rinembak rumuhun mring kadang sapa Kurawa mring kadang sata Kurawa kati paran met marga kang prayoga kang pinangya jiwanggana iwa kawula nuwun sinuwun mawantu-wantu kengabdi kula pun sengkuni nyuwun pangapunten dene kula kumawani matur wonten ngarsa paduka sinuwun ingkang tanpa tinimbalan inggih boten nama kula menika nerak ing reh wataking tata krami inggih awit sampun sawetawis wedal paduka lenggah siniwaka wiwit tabuh sanga ngantos engga samangke sinuwun dereng kepareng-paring dawuh kepara kula tingali kok nembe sungkawa sisah menika menggalih perkawis menapa menawi kang paman sengguni ingkang kanggep lepat monggo sinuwun kula nganglungaken jangga kepareng paring pidana dhateng kang paman ing kepatihan kula namung dederek dhateng paduka sinuwun ngestina jernyatanipun pejah gesang kula namung kula sramakaken wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun kawula nuwun
Kakang Penemban. Eneng apa? Bebasan lambis tumang mungkari Semerang nggonku matur ana ngersani sinuwun. Ewadene durung ana dawuh saka sinuwun Ngastina. Gek aku iki kleruku ana ngendi ya Kakang Penemban? Menungsa kuwi nek kon ngilu githok iki sak modare ora iso. Tak kandhani ya. Mula kowe dadi patih. Kuwi tak jaluk kowe mawas diri apa sing dadi kekuranganmu aja mung goleki lupute anak-anakku Kurawa wae. Kudune si Adi kuwi dadi patih ning Ngastina rak wis puluhan taun. Kudune rak ngerti apa sing dadi penggaliane sinuwun Ngastina. Kudune kowe wis tanggap ora usah dadak takon. Yen kowe isih takon ngono kuwi cetha yen kowe patih ora ngerti karo gaweanmu. Jare patih iki wong angka loro sawise ratu. Ya ta? Ning nyatane bareng sinuwun Daryudana lagi menggalih kaya ngene kendelan tanpa ngendika, kowe ya mung meneng wae. Mbok aja ngono tadi. Kowe kudu tak kandhani ya Adi Arya. Aku ki kepengin ngelingke marang sira Adipati Harya Sengkuni. Perkara apa? Kowe dadi abdi ana ing Praja Ngastina iki tak jaluk aja mung mikir marang awakmu dhewe ngelingana. Sing diarani urip kuwi sejatine golek penguripan, ya ta? Mula menawa ana wong urip ora golek penguripan sejatine wong mau ora urip. Wondene golek penguripan mau kapérang ana loro. Siji, golek penguripan kanggo nguripi jiwane lan nguripi ragane. Ingkang angka loro golek penguripan ngono lumakune kudu nganggo landhesan ing antarane siji percaya. Percaya menawa urip iki ana sing nguripake. Yaiku kang urip kanthi uripe dhewe lan kang nguripake kabeh kang urip. Nanging anane kang gawe urip lan sing diuripke mau beda uripe. Mula pantes ingkang gawe urip mau sinembah dening kang padha diuripake. Angka loro kowe kudu duwe weton, ya kuwi tuntunan kang bisa nuntuni marang cipta rasa lan karsa tundhone nuntun marang uripe. Dene tuntunan mau saka sing gawe urip kanggo sing diuripake. Wujude apa? Kitab suci. Ingkang angka 3 lamun wis percaya menawa uripe ana sing nguripake, mula kudu manembah marang sing gawe urip. Ya kuwi kanthi nindakake sekabehing dawuh kang tinulis ing tuntunane. Sabanjure mungguh lumakune golek penguripan kanggo nguripi jiwa lan ragane. Sira kudu lumaku ana sak nduring dalan sing bener. Mangka sajroning urip iki ana kewengku dening 3 bebener. Siji, bener mungguhing Gusti, ya kuwi bener lelandhesan kitab suci. Angka 2 bener mungguhing bebrayan. Kuwi bener kang adhedhasar aturan sing wis digawe dening bebrayan. Sebab sak temene bebrayan kuwi uga duwe panguwasa gawe pernatan wigati kanggo mernata uripe para baraya agung kuwi. Kaping 3 bener mungguhing pribadi, ya kuwi bener kang mrentul saka cipta rasa lan karsane pribadi. Dene lumakune golek penguripan kanggo urip, ya kuwi kanthi srana sira kudu duwe kapercayan marang sing gawe urip kanthi landhesan kitab suci ingkang rinasa bener mungguhing pribadimu lan ora merengkang saka pernataning bebrayan. Dene cak-cakane kanggo uripe jiwa lan uripe raga kuwi mengkene. Urip kuwi butuhke panganing jiwa piwulang-piwulang luhur lan ilmu ingkang gayuh marang kautaman. Dene panganing raga ya kuwi panganan lan olahraga. Angka 2 urip kuwi mbutuhke sandang. Sandangane jiwa ya kuwi tandang tanduk muna-muni ing saben dinane. Wondene sandangane raga ya kaya busana. Kaping 3 urip kuwi butuhake papan. Ya ta? Papaning jiwa dumunung ana pangibadah lan manembah. Dene papaning raga ya kuwi sak lumrahing papan kanggo mapanke raga kaya dene omah lan liya-liyane. Tumanjane golek penguripan kanggo uripe jiwa, mahanane urip ana ngalam donya nganti tekan ngalam baka.
dene tumanjane golek penguripan kanggo uripe raga, tumanjane nganti tekan pisahing jiwa lan raga. Mula Diarya kowe dadi patih kena kanggo patuladan karo anak-anakmu Kurawa, ya. Tumindakmu sing ora cetha kuwi lerenana, sing seneng icuk-icuk kuwi lerenana. Ngendi nggon ngendi papan nganti dadi unen-unen, ngendi nggon ngendi papan nang ijik ana sengkuni mesti ora tau tentrem, ya desa ya kutha. Ya kene barang iki nek jek nek sengkuni ora bakal tentrem kahanane. Mula tak jaluk kowe kudu mawas diri, luputmu apa karo Sinuwun Ngastina. Ayo, aja nganti kowe terus etok-etok ora ngerti sing dadi keluputanmu Adipati Harya. Kaleme mawa limut. Kalamatan jroning alam kanyut. Sanyatane iku kanyatan kaki. Tane iku kanyatan kaki. Sejatine yen tan emot sayekti tan bisa momor. Bapak Durna, kula wonten dawuh sinuwun, dawuh paduka ingkang sepala kula wau saged nuju prana dhateng manah kula. Paman Sengguni, wonten dawuh sinuwun bener apa sing dadi kandhane Paman Harya Sengguni. Mulane ingsun kendel sing tanpa nyabawa awit ana sing tak penggalih. Menapa ingkang paduka penggalih? Yen kowe kepengin ngerti apa sing tak pikir, nyo wacana dhewe. Kowe iso maca ra, Kang? Lang apa ta? Sinuwun Duryudana duka iki perkara Nawala iki. Iki layang saka sapa? Ya mbuh. Mulane nek ndeleh layang aja sak-sake ta. Kok nek nganti ditemu sing wedok ora malah geger ta. Iki apa ta? Ah perkara layang ini sing nganti dadi geger kira ya. Oh sik, kowe iki nek urung ngerti iki wacanen iki usurasane apa? Sinuwun mau ora paring dawuh to anane kendel tanpa nyebawa duka yayasin iku ya merga iki lho Nawala iki. Ya wacana sik. Iki apa ta jane? Lah ya mbuh aku dhewe ora ngerti ngono kok. Oh. Wong geran dipercaya karo lho. Iki tulisane pindha pasang iki kowe. Iki dudu. Kualik. Oh, lah iki sapa sing nulis lagune kene iki? Ya senengane goreng tak wacane kene. Nyono. Iki perkara apa ta jane? Aku dhewe ora mudeng kok. Oh. Kagiatri sang kapirangu. Rinangkul kinembet-embet. Dosa ngernaning bawana. Kakang, ana apa? Kakang Ngrubaya apa wis maos perkara iki? Aku durung maca layang kuwi isine apa. Mara iki pirsanana Kakang Penemban iki layang ulem saka Ngamarta. Lho. Ngamarta duwe gawe apa? Lah kok nganggo layang ulem. Ana ing Nawala iki wis tinulis yen to Prabu Puntadewa ngaturi rawuh Sinuwun Ngastina kinenekseni nggone Pandhawa bakal nganakake Tasyakuran Agung sinebut sesaji Rajasuya. Wah.
Oh, ya. Yen perkara Nawala kuwi aku wis nampa saka Ngamarta. Ingkang nampa Nawala ora mung Sinuwun Ngastina wae, klebu aku ya nampa Nawala saka Ngamarta. Lah, perkara iki aku wis tanggap. Tanggap piye? Bola bali aku wis niteni Sinuwun Ngastina kuwi pancen sejatine serik karo Pandhawa, lara wati karo Pandhawa sebab Pandhawa kuwi wong ra nitik karo kebencian. Kok sik kok kowe iso ngarani Pandhawa ra nitik kuwi tumanjane ana ngendi? Kakang Penemban pirsa dhewe. Pandhawa nganakake Tasyakuran Agung merga rumangsa bisa rampung babat alas ngedeke negara dijenengke Ngamarta. Ya. Ngamarta kuwi mbiyen wujud alas jenenge Wanamarta. Mongko Pandhawa nampa alas Wanamarta kuwi biyen nampa Wanamarta yen ora ana mulunge Sinuwun Ngastina ora bakal entuk bumi Wanamarta. Bareng saiki wis iso gawe negara tur ora sepira gedene wae kok semekean coba. Nganake Tasyakuran Agung mongko jroning Nawala wis tinulis ingkang dirawuhake kuwi ratu cacah 100 negara. Lan uga Brahmana cacahe 7 ingkang kajibah maca Kidung Suci mantra rahayu kuwi ketok nek pamer kesugihan to. Oh ngene kowe aja kleru tampa ya, Dik. Pandhawa kuwi ora niat bakal pamer marang sapa wae. Ning Pandhawa kuwi pancen kepengin nyukuri nikmat sing wis ditampa saka Gusti Kang nyipta jagat. Mula banjur ngaturi Sinuwun Ngastina sebab apa? Sinuwun Ngastina kuwi dianggep dadi sedulure tuwa. Ngono. Mula ya ora aneh. Lho kok sik kowe kok sajak kaya ngewangi Pandhawa. Lho, upama arep ngaturi Sinuwun Duryudana ya aja mung nganggo layang ulem lho. Kudune apa Werkudara, apa Janaka, apa kembar rak ya sowan rene. Lah wong sedulure tuwa kok mung diwenehi layang. Lah nek ratu-ratu liyane nganggo layang monggo. Nek Sinuwun Duryudana ya aja nganggo layang. Kuwi ketok banget yen derajate Sinuwun Duryudana kuwi dipadhake layang sing mung tekan kene iki. Wis aku tak ngomong karo kowe ya, Suman. Cara nggon aku kuwi wong duwe gawe iki ngubengke layang ulem kuwi wis lumrah. Lah saiki nek kabeh-kabeh njaluk disowani iki njur sok kapan rampunge. Ngono lho, Dik. Nek aku ya ora. Aku wis percaya iki genah Sinuwun Ngastina lara penggali karo trikahe Pandhawa. Ayo Kakang Penemban yen kowe ora tanggap perkara iki bakal iki kesempyok ing ngaradan. Apa meneh Kakang Penemban wis nampa Nawala saka Ngamarta kok ora crita karo aku. Ayo. Wis saiki ngene wae, mumpung sing ana iki mung aku karo kowe. Aku tak takon Wangsulana, kowe jane iki wonge sapa? Wis ngono wae. Lho, nek nitik seragame ya kaya kancane. Nek nitik seragame ya padha. Ning nek nitik jiwamu sajake kok ngiloni Pandhawa. Ayo kowe piye? Lho, lakon tak tekon karo Pekawan Duragana aku ya wis nonep ngeyup ana Ngastina. Wis puluhan taun tak ditekoni. Ning nyatane kowe arep ana kene rasamu ngeboti Pandhawa wis tak titeni nalika pendadaran siswa saka 5 biyen. Pandhawa Kurawa kuwi kabeh dadi muridmu. Mulane aku sujana sebab ya apa Pandhawa 5 kok dadi kabeh Kurawa kok siji ra nek sing bejaji. Kuwi aja nyalahke gurune, aku ki dadi guru wis adil. Guru mulang aksara ha kabeh ya ha. Guru aksara mulang aksara na kabeh ya na. Dadi lan orane kuwi dudu tanggung jawabe guru, mung gumantung murite sing nampa piwulange guru. Kowe ngerti dhewe, ya tak? Puntadewa, Werkudara, Janaka kembar. Yen wis mlebu kelas dheweke anteng, gurune durung teka, dheweke maca apa sing arep diulangke iki mengko. Mula bareng aku wis mlebu jroning kelas ora usah tak baleni kandha karo anak-anakku Pandhawa, kabeh wis padha ngerti. Balik saiki Kurawa. Ayo. Neng kelas polahe kaya ngono kae. Dursasana klambine ora dibenekke, malah ancik-ancik meja karo udut ning jero kelas. Durmagati yang ngono, ning jero kelas malah nggawa gambar wong wedok sing ora cetha. Dituduh-tuduhke kancane. Ayo, kaya ngono kuwi, ora maca apa sing arep diulangke mangko. Malah padha gedombrengan. Nutuki meja, do joget-jogetan. Ayo, ngono kuwi sing arep nyalahke aku. Alah ya ora.
Kabeh iki mung kari gumantung gurune. Yen guru ki duwe wibawa ya diwedeni murid. Ane nek gurune ora wibawa sapa sing arep wedi? Wis saiki ora sarembukan dawa-dawa. Aku arep mripis sinuwun Ngastina yen nganti ana apa-apane, mbuh dadimu gak ngono bae. Dewa ora adil. Pandhawa ratu melarat. Puntadewa ratu kere. Wanuh wani kemewat nganake tasakuran agung arep pamer kesugihane. Negara Ngamarta ora ana sak enthik-enthike negara Ngastina. Kesugihane ora ana sak kuku irenge Duryudana. Ewadene gedhe ndase Puntadewa. Menungsa ora nitik. Ing atase jare ratu kondang getihe putih ning budine watake ana sak ngisore asu. Kirik wae diopeni gelem tunggu omah Pandhawa tak beciki. Tak wenehi Wanamarta bareng wis duwe negara. Rumangsa semekean dewa ora adil, dewa ora adil. Ah! Lir sapoting sendemiling hangulati puspita metemindah kang warni sungkam konjo witawa witlen alas ambakani inggih sampun to. Menapa ingkang paduka penggalih monggo dipun sampun ngantos damel awrat kula sagah dipun kanthi tetimbangan sinuwun. Monggo sampun ngantos paduka menika sungkawa. Sampun hamenggalih lagi abot sing dadi pikirku, Yayi Ratu. Mung sira Yayi Ratu sing bisa ngedhem rasaku. Ngersakaken menapa to? Mbok inggih paring dawuh. Menawi maduka ngersakaken dahar, monggo badhe ngersakaken dahar menapa? Aku ora doyan mangan. Aku ora doyan ngombe.
Wong karya boy kok ya ora doyan coba. Nai badhe ngersakaken menapa paring dawuh dhateng kula. Panganan apa-apa ora enak. Rasane wong pahit ana ilat. Merga sing luwih iku ora mung ilatku ning uga rasaku. Jan saja deh. Inggih kula sampun tanggap. Wonten menapa to? Tutuk nasi. Nun inggih. Narendra kung bina Kyai Ratu. Wonten menapa? Mulanipun Kakang nganti kaya ngene kahanane jalaran mung merga saka nampa Nawala saka Ngamarta. Nawala saking negari Ngamarta? Iya. Nawala menapa? Apa kowe ora krungu kabar? Yen dina iki Pandhawa bakal nganake sesaji aran sesaji Rajasuya. Dheweke nganake Tasakuran Agung awit wis kasembadan mbangun Praja Ngamarta. Lho, kaya ngono kuwi. Apa ora teges bakal saya nyuremake jenenge Duryudana, apa ora saya aber kondange negara Ngastina. Puntadewa semekean dadi ratu kere, dadi ratu melarat, andene kok dadak pamer kesugihan. Saya lara meneh. Saya lara atiku meneh. Derajate Duryudana mung dipadhake Nawala, dipadhake layak. Ing atase aku sedulure tuwa. Pira bara Puntadewa apa Werkudara kon rene dheweke malah mung trima nganggo layang ketok ngepol dada ngilani mestaka. Nyuwun pangapunten menawi perkawis menika mbok inggih sampun boten sah dipun penggalih. Nyatanipun paduka pirsa piyambak negari Ngamarta menika menawi katandhing kaliyan negari Ngastina menika tebih sanget. Lah iya, ra yo ado. Oh inggih tebih boten wonten menapa menapanipun. Lah yo andhek kula kaya ngono kok Puntadewa pamer. Pamer menika rak namung paduka ingkang mboten mireng. Bab perkawis negari Ngamarta menika wah batobat. Menika mboten wonten sak entek-entekipun negari Ngastina nggih sampun wis rasa dadak meri ora rasa dadak gelo. Paduka menika nampi Nawala yen longgar ya rawuh yen wadene ora nggih mboten napa-napa. Menapa badhe dipun wakilaken kula? Hus. Diwakilke piye? Kowe nek takon makili Nyang Ngamarta semerintil wae mripatmu ora urung ya lirak-lirik karo Paidi. Aku yo ngerti. Pancen Duryudana karo Permadi ya bagus Permadi. Nek gagah aku, dhuwur aku. Atobat wis sepuh ya dadak sujana barang ora. Kula menika menawi dipun dawuhi makili mboten badhe menapa ora menapa-menapa piye. Ora percaya karo aku ya. Lelakon sing wis-wis bola-bali ya wis. Angger konangan muselak wae. Menapa lho kula menika sampun pinanggih kan Permadi nalika menapa? Nalika menapa? Ora sak makili, nek kon makili Nyang Ngamarta semrintil wae. Terak giecek ngaten. Mboten. Mboten sampun ngantos duka. Dipun menapak-menapaken kula menika tresna kaliyan paduka sinuwun. Kowe mung tresna ning ora setya. Setya to nggih, setya bekti ora iki kepiye? Kowe iki mung aleman karo aku ya to. Lunga-lunga ngalor ngidul. Rawuh yen kowe Nyang Ngamarta, balimu Nyang Ngastina ya suwe. Kancane Jagong wis do mulih mesti nginep sedina rong dina. Mboten. Wis ora sak makili. Nek aku ora nyang kabeh rasa teko. Oh lha nggih. Menawi ngaten nggih mboten dados menapa. Wis aku wis ora trima. Mbuh piye carane? Aku ora sudi krungu yen nganti Pandhawa kelakon kasil nganake Tasakuran Agung.
Undang Kanjeng langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung Paman Haryo wonten sewu kowe wis maca nawala apa durung? Sampun kula sampun tanggap sinuwun menawi paduka sinuwun ndaratur kula mboten perlu dipun penggalih arep kuwi kepara paduka sinuwun monggo kula dherekaken api-api utawi etok-etok jagong dhateng Ngamarta. Lho, kok aku malah tok kon jagong iki piye? Menika namung sarana kemawon. Namung sarana kemawon. Mangke menawi sampun paduka rawuh dhateng negari Ngamarta, lenggah sekeca kula wonten Jawi badhe damel untran-untran. Supados tasakuranipun Pandhawa menika gagal wigar tanpa karya. Oh ngono inggih. Dadi aku kudu mangkat nyang Ngamarta. Inggih. Kula nderek napa wonten griya? Wis ning omah wae. Kowe iki jane apa usul wae. Wis ning omah. Aku mangkat nyang Ngamarta. Inggih bidal. Menika namung kangge sarana kemawon. Menawi mangke paduka sampun lenggah kula badhe bidalaken utawi nyasmitani dhateng anak-anak kula Kurawa. Supados damel geger damel untran-untran wonten Ngamarta. Kula mboten lila menawi Pandhawa ngawontenaken sesaji Rajasuya. Semekean temen Puntadewa. Sengguni anggadhahi sumpah Pandhawa kelakon sesaji Rajasuya yen wis tugel gulune Sengguni. Mbok ora usah gawe neka-neka ta, Dik. Pandhawa syukuran ki ragat-ragat dhewe lah kok kowe malah arep ngurus iki ngapa? Ah, menika sampun dipun titeni mawon lare menika. Paduka Sinuwun sampun titen to menika. Kakang Rubaya Sukalima menika menawi wonten menapa-menapa kalian Pandhawa ora tau lila. Ngono kok ya diwet-wet nyangestina ta ya, ya. Kok sik lambemu nek omong ora caclok-caclok. Mulane aku elek-elek karo mergo aku ngeman karo wibawane Sinuwun Daryudana. Mengko doh nyono cerak nyonot Sinuwun Daryudana dianggep meri karo Pandhawa. Lho, ngono kuwi. Oh, Ratu Ngastina ora iso gawe syukuran dhewe. Bareng Ngamarta nek syukuran digawe kisruh, digawe gidho. Mengko yen nganti para penegak hukum Praja Ngamarta goleki sapa sing tumindak sing kecekel kowe. Ayo, apa ora marasaya mbeset jenenge wong Ngastina? Alah ya ora. Yen aku luwung dadi perang sisan. Malah tak sengkake Bratayuda sisan cekahe. Senggune ora bakal mundur guntur, ora bakal minggu ing Mekewuh. Yen Kakang Penemban ngeboti Pandhawa wis kana mulya sik ora apa-apa. Ngastina tanpa Durna ora nyuda kekuatan. Ya aja ngono. Aku ki mung eman amrih becik malah dikon lunga ki kepiye to? Kabeh yen iso dirembug ya dirembug aja dadak nganggo gegeran ngono kuwi. Saiki wong cilik wis padha jeleh karo sing jenenge gegeran. Omong atos-atosan bendina sing disawang pentelengane mripat keroting untu kepelane tangan. Lah nek kowe arep mikir Bratayuda ki njur sok kapan mikir kawulamu Ngastina kuwi. Alah mikir kawula wis ana wektune dhewe. Yen pancen mono aku sarujuk karo Paman Haryo. Aku bakal budal marang Praja Ngamarta ning aja nganti nguciwani. Piye carane? Piye carane Pandhawa gagal nggone anake Tasakuran Agung? Inggih sinuwun, kula badhe mbudidaya murih gagalipun Pandhawa ngawontenaken sesaji Rajasuya. Bapak Durna, paduka bidal inggih monggo, boten nggih boten dados masalah. Pun sampe arep mangkat ya monggo ora ya monggo. Oh nggih pun. Ah ya wis buat-buate jenenge wong dadi batur ki mung rek gambar kucing derek wonten wingking ngoten mawon. Wis mengkari mangkat nampa amplop kok cerewet. Nggih, sedika ngestake dawuh kula nggih badhe nderek nekseni kados menapa gelaripun Pandhawa. Tak jaluk Paman Senguni aja mbalinjani sing dadi upaya mukni sedika sinuwun.
Gendeng